Sembah nuwun ayah. Ya Allah gantengnya. Iku ayahmu dah. Ayah. Ayah sing keberapa? 50. Monggo jenengan riyen apa kula riyen mi? Kula riyen apa jenengan riyen? Sampeyan dhisik gak apa-apa yuk. Kula dhisik. Berarti kula dhisik mlaku napa uluk salam niki? Mencolot rono lho cek geblak kon. Lho, lek aku geblak kok gak sida tanggapan iki mi. Babake langsung. Nggih ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak patek iku. Sing jawab kok mek ngarep tok sebelah kanan meneng ae apa maneh sing mburi. Nggih. Sing mburi rasan-rasan. Lho, sing munggah kok gapura jarene. Lho ancene nggih bener kok bener ancene kaya gapura wong awake dhewe iki Gede. nggih gede. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Ugi kunjuk senimane. Amin. Atur kunjuk dumateng para rawuh kula aturi sugeng talulan. Assalamualaikum. Gak jelas ngono. Apa? Sama niki kostummu iki lanang apa wedok? Wedok. Lah terus suaramu piye? Saking kangenku ambek Abah Jarwo Kaji Suud. Nggih. Aku mekar tadi lanang arek. Oh, sama niku iso mekar to, Mi? Ya kadang-kadang. Nggih, monggo. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh pini, sepuh aji, sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kata barokah. Amin. Ugi kunjuk dalu menika yuk channel YouTube yang sudah meliput. Nggih matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wonten napa mawon Mi? Wonten serial komedi humor Yang terbaru ludrukan, wonten Campur Sari Ndeliwung Anti Galau. lan pilih pengen pirsa sejarah seniman saking Jawa Timur, monggo mirsani Channel YouTube-nya Gundul TV. ayo disapa dulur-dulur sabu. Ya apa kabare, sehat aja? Iki sing ngarep sing guri sehat ale. Alhamdulillah. Lila. Sabu Iringan. Iringan. Tim pedot sabu. Tim pedot jalur langit Kaji Suud. Saking keluarga Kopior Setro Abah Jarwo Baroni kang sampun rawuh. Nggih, Sobo Bunden. Sobo Bunden sugeng dalu. Saking Sambeng Lamongan, matur sembah nuwun saking Tekung. Lamongan Selatan ugi rawuh. Nggih, ugi Wotan Sari, Asem Gede Abah Didik. Sabu Bungaria. Sinten malih? Wonten anyar. Napa? Arek sabu tim Bodrek Wilang Anom. Sugeng dalu. Transjatim yang ada di balik layar wong ganteng, matur sembah nuwun. Alhamdulillah abahku. Loh, Lamongan Selatan sudah hadir. Yuk. Nggih. Patatan saben nggih menika Bedayan Sekar Sari serba serbi. Monggo dipun naturi sesarengan duo. Napa? PT Anggrem. Balung Panggang PT Anggrem. Pak Guru matur sembah nuwun rawuhipun.
Alhamdulillah temriki nggih enten jerakan bekecot ngiler kaji jami'an sugeng Nggih. dalu. Waduh. Langsung kemawon nggih. Dalem Langsung. maturi kaping sepindhanipun ning Bella Firmansyah dan ning Dias Aprilia. Inilah si cantik jelita. Iki lho, yuk Apa? aku diceluk Pale iki lho. Sampai nih jongono to Mas. Mami iki leh brai ku ket subuh, ket peteng ireng. Mami, lek Perlu. nyeluk iku, lek perlu iku ojo nyeluk Mami tok, Darmanto. Iya. Jos. Oh. Iya. Keningipun Salome katur Mbak Bella kali Mbak Dias. Yuk. Nggih. Perlu kawi gatosan mbok pilih saking keluarga dulur sabu Nggih, atau penggemar apa? Budi Wijaya sing badhe nyawer dipun Saged. aturi ten ngandhap Ten ngandhap kemawon Nggih. di samping panggung. Ngaten. Mangke lek ten ngajeng niku mesakaken sing wonten wingking niku mboten ketingal. Ngoten lho Mi. Langsung kemawon. Di belakang ning Dias Aprilia akan saya tampilkan ning Rani Asmara dan ning Kiki Amelia. Tasih anyeng goyong dalu menika saking keluarga dalem tim pedhot jalur langit kang sampun rawuh sedaya katur jenengan sami. Nggih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Abah Jarwo, Abah Samroni, Mbak Popo, Mbak Popo sampean Mbak Mirna, Mas Popo, matur sembah nuwun rawuhe.
katur njenengan sami sesarengan anak wedok Mbak Rani kali Mbak Amel. Nggih. Ingkang kagungan Gunung Cupak. Juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Ning Marsa Aulia dan Ning Sanana Disco Semerbakseng. Walang kekek katur njenengan sami sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Mar ya. Nggih niki wara disumpe. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Gumala Sari Dewi Mustiko Tuban dan Ning Nur Gumala Dewi. Duo Gemoy. Awas sikile. Inggirno becae. Ya. Geningipun rating katur njenengan sami sesarengan Mbak Menik kali Mbak Nur Mudaya. Di belakang Ning Nur Gumala Dewi akan saya tampilkan Ning Nyantika Dimasari dan Ning Kristia Ningsih.
Telepon kairingan gending aromani sesarengan Mbak. Sapa iki mau? Christian Kali Mbak Nyantika. Yatika. Oke. Di belakang Ning Nyantika Dimasari akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, Ning Marimas Sudarto dan Ning Reni Suren. Iki artise Budi Wijaya yo. Nggih. Ngono ya, Apik. Ya. Salajengipun sesarengan Budi Wijaya sabaripun Mbak Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky Tok. Antibiotik katur jenengan sampean. Sesarengan trio antibiotik langsung kemawon dipun lajengaken. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu, Ning Sartini.
Saman kapireng geningipun Tengul sesarengan trio Adem Panas. Manten iki yuk. Nggih. Dipun iringi geningipun Jula Juli nonstop. Nggih, sinten niku ingkang dipun Senior saking aturi? keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang dipun pandegani Ibu Yayu saking Mantup Lamongan. Ning Mary, Mojosari, ning Irma Arifin. Jombang lho rek. Gimana kau kalau mau sesarengan al artis seniman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih yuk. Nggih. Langsung penghormatan dumateng para rawuh. Blender nganan Mas Jono monggo. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane are Jombang sumangga. Cinta suci sang senjata kedua malam Sama kabarang kene pun loro sesikar Blambangan Banyuwangi. Sing duwe gulu pedhot. Pak Breko. Budi Wijaya THJ Triharjaya Audio Relis Audio Wijaya Putra Pasir Duit kelompok kui arane keluku Disigari di porot dadi pitu Sak bendino aku ra bisa turu Kangen diko ngomong ora kewetu Sumbangan katur kuru di pedhot jalur langit Cafe Jamro. Godhong sawinan ora peklompo ati iki istunipun kanggo rika Gedang raja satu dadi baredeli yen ra percaya beden dodo iki
jarem Wijaya Video terima kasih pasir pikir kalau pokui arane keluku disigari di poro gede pitu sampai dino aku rapi turu kangen diko ngomong ora gemeku asik ya iya pokoknya jos pedot jalur langit tuan rumah rek oh Sawi enak orang baklopo ati iki estani pun kanggo riko Gajah raja satu senti beredeli yen ra percaya badan dodo iki iya godhong sawi enak orang baklopo ati iki estani pun kanggo riko Gajah raja satu senti beredeli yen ra percaya badan dodo iki yen ra percaya badan dodo iki lilo Mas Jono timbang ora ngalor kelupuk sembah nuwun dek kadisuwun ingkang sampun rawuh nggih lilo Mas Jono nggih. Jadi dari Pak Guru yang diminta air juga dulu.
menika padatan saben bedayan Sekarsari serba serbi kang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga Dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Yuk. Nggih Mami. Woro-woro informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kuduling lan waspada bejo-bejane wong lali nggih bejo sing eling among rasa nggih among wektu cukup kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.